Jengklengke. Wah, makanya aku ngomong sukses. Krunguku jembengke. Apa? Jembengke apa? Kanggo jawab lho. Apa artine? Modar ora kowe. Acah iki ora dong kata-kata. Iki basa Jawa kowe kangelan kok andane sing tembung sing aneh-aneh. Kuwi mamune apa, Sa? Jembengke apa? Jaluk takon jembengke apa sing jembengke? Jembeng apa? Sik to. Jelasno. Gendang kuwi kulite ora dijembeng ora iso dienggo ngendang. Berarti jembeng ki apa? Narik. Tarik dijembeng. Oh, ditarik dijembeng. Aku gendang iki kulite lah dijembeng. Oh, berarti nek lombake jenenge jembeng tambang. Tarik tambang kae berarti jembeng tambang. Modar ora kowe. Lah bener kuwi ya. Dan. Mosok kowe sing apa mosok jembeng-jembengan. Kita saksikan lomba jembeng tambang. Ora ana. Ayo sementara peserta 2 jembeng-jembengan. Yo ora enak maksudnya kok. Iya. Rasa dirembuk ah. Iya. Ya. Iki wonten awala Mas Gareng. Nggih. Ya, menika saking Bapak Haji Hanafi nyuwun lagon gending 1 caping gunung, 2 aja digondeli. Sindenipun Mbak Tatin kali Mbak Elisa. Oh ya, terus iki saka Pak Lurah nyuwun bajing loncat kalian perahu layar. Nggih, matur nuwun Pak Lurah kalian nggih nika kula nuwun. Assalamualaikum kula nderek ngupaya-upa wonten mriki. Sok ben yo arep wayangan Pak Lurah. Mas. Aku lagi ngitung saweran. Elek. Elek Iki lho, iki kagungane para sinden aku yo ora arep njaluk. Ya. Ya, iki sing nembang ku mbak-mbake engko tak keke mbak-mbake kabeh. Ya. Iya. Wah, jan. Tertib. Tertib piye? Nganggo topeng las. Ya ora kuwi prosedure kan ngono. Ya prosedure aku ki mau jane ya wis gawa kaya kene lho tak. Aku ki ya bingung padha iki kowe tak kemplek kene aku mau nganggo kumik piye. Tiba iki do ditempelke bathuk to. Heeh. Oh, aku wingi ki kowe ngerti rekaman TV nganggo masker ki bareng tak bukane rusak separo ngono. Ya iki resiko, makanya saya hanya bisa menjaga kondisi saja. Iya. Yang terpenting itu, waduh, jan kempling-kempling tenan iki. Nggih. Wah, jan rajin. Sapa? Klambine ketok sletikanane ketok le mateng. Iki mergo suwe ra tau metu ya ngene iki. Iya ta. Ayo wis pirang-pirang sasi ora dienggo kok ya. Lah ya ketok sletikanane le mlithit. Ya, karo ditembangke alon-alon Mas Apa, Mas? Gareng. Nggih, Mas. Men dinggo nyelingi suasana ya mak iya, men nyelingi suasana ayo. Caping gunung sik. Ya, caping gunung. Sing asta sinten iki? Panyune Pak Haji Hanafi. Heeh. Nggih. Kepareng sing asta Mbak Elisa. Yo ya, Mbak Elisa diaturake. Maya Mbak Elisa kancani Mas Gareng monggo. Ya. Men jumeneng. Iki kaya celimen. Iki celimen. Ora iki sewengi. Oh ya, alhamdulillah. Oh iya, sampean ku ya tekan goro-goro. Ya, dadi lek golek betel karo palu iki awan-awan lah gampang. Sugeng dalu, Pakde. Lah iki wis. Piye iki? Pripun, Pakde? Ya iki sing tak golek ya penyanyi bindeng ngene iki. Penyanyi bindeng piye? Iki suarane kok sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Pawartosipun kados pundi? Piye? Sae to. Ae wong pondangmu mboten kepangke. Iki saya bindeng mergane ya iki ana ikine. Ora nganggo topeng wis ngono ketutupan ngono suarane balik dadi mulek. Mulek apa? Oh, mulek. Mulek. Aku nganggo iki dadi budhek. Ha, iya yo. Iki marake budhek. Kuwi gen apa to, Nduk? Nganggo topeng iki gen apa? Iki dienggo ben ora kecemprot iki lho hujan lokal. Oh ngono. Iya. Mana kesemprot droplet. Idune. Droplet. Pertanyaannya, ya. Kalau sudah dipakai itu tidak pakai masker apa ya tidak kena? Ya bisa kena, ini cuman mencegah aja. Lah kalau begitu biar gak kecumrat semuncratan gitu loh. Oh, penanggulangan pertama. Iya. Tapi lebih abdolnya kalau pakai masker. Tapi kalau pakai masker nanti nyindennya gimana? Susah. Oh. Jadinya ya wes nganggo iki lho. Mangsaku.
wong ayu kuwi dikapak-kapakno ya tetep ayu. Nadyan dilapisi plastik ya tetep ayu. Iya. Kaya tumbas buah kaya Lah iya mas aku ki sinden apa kuwi lapis ana plastike. Nah, Bapak Ibu niki sapa jenengmu, Nduk? Elisa. Mbak Elisa. Kula Elisa Arcarus Alaso nggih nderek Mang Ayu Bagyon lahirnya adik Baltasar. Baltasar Hanafi. Hanafi. Iya. Mugi sakit migunani tumrap bangsa. Nggih. Nggih, amin. Wah, jan niki jenenge apik iki. Muhammad itu panuntune ing bab Islam. Penuntunnya ya. Baltasar. Ya, teng teng teng. Bal Apa, Pak muga-muga sok dadi pemain bal. Ora ngawur sanjukan ora. Masa ngono Pak Seno? Kowe ora ngerti, aku ya ora ngerti, aku jujur nak aku wonge selalu terbuka. Ora ngerti. Nyuwun pirsa karo eyange, Pak Haji. tanya eyang, Ya. Pak Haji. Baltasar itu Nami mesti bodoni. itu kedadian saka basa Arab, mesti. Ya, ngerti, mosok basa Jawa. Baltasar menapa Pak Haji? Loh, itu kenapa Pak? Selalu dilindungi Allah, Dalam Baltasar. perlindungan. Oh. Jadi panutannya anak ini Nabi Muhammad, anak ini Yang selalu dilindungi. Allah. Hanafi itu kengeyang dilindungi Allah dan dilindungi oleh kakeknya. Karena selalu makai nama Hanafi. Apa tuh tegese Hanafi? Wah, ujab-ujab. Jadi, Hanafi ki artinya ayo nambah piro. ayo nambah Ora. Ora cek nduk cayu. Iki Capek sampai gunung kuno ya, sayang. nggih permintaanipun. Pak Hanafi, Pak Haji. Cek Pak Ya, Haji. mangga diaturake nak. Neno. Ya, suarane ya rada ora pas-pas gamelan, rada bindeng-bindeng ora apa-apa wong ora Jawa asli ya. Iya. Cadi to ki. Takonono dhewe wong bocah. Cadi nduk kowe sayang. Lambe lu Pakde. Lambemu dhewe kok. Lambe lu wis tau kenalan kok. Oh lambe lu Sulawesi. Iya. Ini Bapak Ibu anak Sulawesi yang belajar di Jogja sekarang menjadi sebuah sinden. Kok sebuah sih? Seekor. Ya seorang. Seorang. Saya sorry wong Yo. tuwa iki kleru. Lumrah. Mergo aku anggere ngombe kopi kleru-kleru iki. Ya. Saben bengi nyawang Ya. Le rapodo piye to Pakde? Sing joget aku kok sing manut iki kono iki piye ta? Lho, lah ya iya to. Lah wong ki sak rombongan sing nggawa aku kok. Aso nek arep pas kowe nek ndagel nggawa wiyaga dhewe. Lho, Iki. ndakel ndoyo dhewe bayar aku dhewe wis cumpen kok. Jak yoga. Ya maksudku ki aku sing joget kono ngendangi aku. Oh ya, ya wis kendaki Mas. Anu Mas Parno. Wah. Wih, jenenge wong sak penake dhewe to. Iku lho pengendangmu sapa jenenge? Mas Mantri. Jenenge iki Mas Mantri kok Mas Parno, Mas Parno. Heeh, Mas Mantri, Mas Marti. Parno ki nggon aku ana pengendang ning mripate mek siji. Semangat yo. Iki arep ora ditonton ning luar biasa no. Iya, channelku loro sing sowan mrene, channel Dalang Seno karo channel Ki Seno Nugroho digabung wis 21.000 penonton. Wih, luar biasa. Aku sayang channelku urung entuk streaming lho. Aku gedhe ndadak ono aturan ngono iki urung entuk streaming. Streaming tak anteni arep ngancik 1000 lho rekasane Raja Masak Krepe. Kau madeg ning 850 wae. Iki penggemar Mas Eno, subscribe channelku. Channel namine napa? Jeneng kowe subscribe channelku Bagyo Gareng Asli. Oh, Gareng Bagyo Gareng Asli Aku monggo. ngene, aku bukan menomorsatukan saya atau yang asli Gareng saya itu bukan. Tapi di dalam channel saya kamu akan melihat Bagyo Gareng sing asli iki kepiye to. Nah, kuwi tontonan. Betul.
Bagio Gareng Asli channel, monggo Wah. dipun subscribe. Kowe mesti arep ganti kowe Bagio Gareng Asu kowe. Ora aku mah aku. Bagio Gareng Asli. Iya. Penggemar Mas Eno, subscribe dong. Yen memajang Ora sah ngevlog gandul ngene kowe sing entuk subscriber. mengkaro Jano. Kasare ya. Ngapa? Wong didegake ngono ki ora wedi malah. Sukses ngono lho, sukses wis ki mos dijelengke lho, jengklengke lho. Apa? Wis dijengklengke. Wah, Makanya aku ngomong sukses. krunguku jembengke. Apa? Jembengke apa? Tanggung jawab lho. Apa artine? Modar ora kowe. Apa Acah iki ora dong kata-kata. Iki basa Jawa kowe kangelan kok andane sing tembung sing aneh-aneh. Kuwi mau muni apa, Sa? Jembengke apa? Jaluk takon jembengke apa sing jembengke? Jembeng apa? Sik to. Jelasno. Gendang kuwi kulite ora dijembeng ora iso dienggo ngendang. Berarti jembengke apa? Narik. Tarik dijembeng. Oh, ditarik dijembeng. Aku kendang iki kulite lak dijembeng. Oh, berarti nek lombake jenenge jembeng tambang. Tarik tambang kae berarti jembeng tambang. Modar ora kowe. Lah bener kuwi ya. Dan. Mosok kowe sing apa mosok jembeng-jembengan. Kita saksikan lomba jembeng tambang. Ora ana. Ayo sementara peserta 2 jembeng-jembengan. Yo ora enak maksudnya kok. Iya. Rasa dirembuk ah. Iya. Ya. Kembang. Aku lara lunga tombo teko ngene. Yoyokku rasane kok ngene jan. Baleni Mas Mitra. Sapa jenenge? Mantri kok Mitra. Ayo. Oh, alah diwalik Mitra karo mantri ya diwalik tok to. Iya. Mitra mantri. Baleni. Ya ote tak walik yoan goreng. Ayo, coba. Mau pikir gedangane piye? Kembang. Kembang wetu Rasa dibenake sa, kowe nek urung ngatus ben. Mangsamu kirik kok. Ngono nganggo diatuske barang. Iki abur-aburan Gatotkaca kae. Blang tak Gatotkaca. Tak omongi to, nek Gatotkaca mabur iki mesti ning kraton. Lah kuwi nang cedhak cagake nek ora kirik apa. Timbangane iki golek terminal ora entuk. Lho sak was ora joget ra paten. Mau senengane kok. Aku ngladeni kowe weh, ngladeni kono marake. Ya, oke. Pacitan servis ya manut tata carane kene. Iya, aku ki lak beradaptasi. Rumangsaku sik Denko jebul ganti to, sabar gelap jange. Weh, ayo aja main-main. Pengendangku Jaipong ki 3. Oh. Iya ta? Weh, Sapa wae Denko? Denko terus apa jenenge iki? Apa? Sulistyo. Enfagro. Terus karo sijine SGM. SGM. Heeh, dadi kabeh susu kabeh. Ngene kok ya do betah melu to, Cah. Pacitan. Udah ya tadi ya?
Ora apa-apa wong ayu ki nembang kleru ora masalah. Panas udan. Panas udan. Panas udan. Aku padahal sing tak senengi nggon kembangan iki. Macan ratak kayak iki. Mung tiru mak deng ngono tok iki. Gamelan sakmene akeh wong sing tabuh kendang beng tok deng. Aduh. Udan panas aleng-aleng capek gunung. Ya. Yo, kanca-kanca ya. Sik. Ngene Jo. Sapa jenenge? Tri. Patri. Ganepe hitungan ki 3. Lagi pisan kok wis mandeg iki piye? Tok dodong dong. Tok dodong ngono ki terus. Oh ya. Terus diteruske. Ya. Aku ki biyen yo kuliah isih kok. Kuliah isih lho. Isi. Lah yo isi kan saiki ra isih. Isi. Yo. Panas. Wih. Baleni ya, Mas Ora, Baleni. wis ora. Baleni mboten. Ya yen kowe njaluk baleni ya tak baleni. Panas udan. Mau jare kon terus. Terus carane. 3, 4 ki kiblat. Angel. Angel temen tutuane. Tuturane kok tutukane. Iya. Panas udan panas aleng-aleng. Capek gunung. Ya, kanca-kanca ya. Ayo. Misowa lagu-lagu saiki sing tak favoriti gur siji lagi. Angger buka YouTube mesti iki tak rungokke. apa? Dasku mumet, dasmu piye? Kuwi jan saiki angger ngono metu ae. Angger buka YouTube kok metune kuwi aku. Iki nandhake saiki akeh wong sirahe mumet, mula do takon sirahmu piye. Sirahmu piye? Ning ora iso ora mumet yen tetep percaya ada musibah, ada awal pasti ada akhir. Betul. Ada musibah pasti ada berkah. Ada berkah dan berkah. ada awalnya pasti ada akhirnya. Ada akhir. Ya. Amin. Yang mumet ki ora mumet dhewe, kabeh mumet. Kabeh semua. Jangankan kita, wong jenenge we corona. Apa to tegese corona? Apa corona? Ayo, wes saiki tak tok kesisan iki. Apa? Cobaan yang harus kita hadapi bersama-sama. Roda ekonomi pun terpengaruh dengan adanya corona, ya ora? Betul. Nah, namun begitu kita harus sabar menghadapi karena ada awal pasti ada akhir. ya. Covid, kowe aku iso kena yen ora waspada. Nah, fit muter kowe. Vitamin D nganti Z. Kowe kari takon ning jawab iki. Lho, aku iki ngakoni nek aku nek kon ngono kuwi ra iso, Mas. Dadi nek ya bener to, wong ki yen kepengin imune muda, vitamin aja nganti keri diombe. Olahraga teratur ning aja ngoyo. Nah. Ngoyo ya bahaya ya lho. Yo, Mbak. Nadian wadon sarto. Ki kenapa kok sayang gini-gini? Jane pesi dia nek larange kok ngene iki.
Hati-hati lho, sanek ngerti-ngerti kowe dididiki. Ampun cedak-cedak, jaga jarak. Aku njejeri kowe gen Pak Lurah kepengin. Pak Lurah pundi lho gawe? Pak Lurah mana? Pak Lurah nyuwun sewu Pak Lurah nglancangi niki. Nggih. Saestu lho Pak Lurah bijang nimbali nggih Pak Lurah. Iya, Syukuran. Gareng. Muga-muga ora dadi. Ngopo? Ngendika piye? Ninggali kok jawabane ninggal gareng lho piye. Ora srik kowe. Oh, ya ora apa-apa. Inu maneh. Tak terima nadyan kowe ora kirim tak terima. Banyu Ya, mangga. Neno. Dek zaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak tip kuwi di-pause dadi dideke. Nah, wis ben nengke wae. Engko le wiwit engko setengah-tengah telu. Iya, iki tak mangan-mangan sih. Boyok. Boyoke lagi lara lho, Mak. Ya menyang. Ya. Aja ngono no. Wong kadung separo kok ora menyang iki piye? Aku mau jare kok muni kadung separo. Jare mau wah tak aturke Pak Hanafi lho. Muni aku nang jero mau muni aku wis dilunasi. Aku kok urung yo ngono kuwi mau. Ora usah mbok aturke wong aku wis matur dhewe. Kok gede wis dibayar separo kok iso. Iki ora ngene iki engko ora iso nggo nithik bojo. Wah iya. Ngono lho iki gamanku kok. Tos tetap. Yang konsisten. Ya, terus Sekar bisa Porque maga. Yo.
pos meneh. Pos. Ya, mangga. Syukur. Yuk. Syukur bisa gunung desa Matur suwun. Matur nuwun ya Cak Ayu. Mbak Elisa.